Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah Mas. Pun nate? Pun namung sepindah niki. Wong kok yo terus cetukku ke kapan Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki AKDP? Antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Nggih. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Nggih. Mumpung panggih niku mang kenalan. Mbak Winong, wilujeng dalu no. Nggih, wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih, minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengni ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Pus. Sik, lha iki Mbak Umi Hafifah cara Lek buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. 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 Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, Nggih. rupane ireng, wukeh cemul-cemul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki, Birgita lho. Wih, jane kaya ngene iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho Mas. Manggis, Mas. manggis. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing nggih. buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Heeh. Lek Bukesi niku sakniki napa kala rumiyin? Yo sakniki wong piyayene saiki kok. Sakniki to? Nganti elek surat tak janah we. Ayo. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap we ayo. Melon tanpa biji. Nggih. Tukune ning dengok etan kono, dibuka marep ngulon, seret banyune cur. Dulur pekol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Walah kok semangka ya. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nggih. Nuwun sewu apa ya? Niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, watan aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Lek didemek ngentut kuwi. Ayo. Mboten ora malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak nuwun sewu Mas. Alah, pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior Parasinden jenengan aja nyedak kula ngentut. Wong urung ngatek ngentut bae tak ambet mabel. Lah iki kaya pace.
Ketoke kok koncone. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho, Nah. wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Ya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Dadene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan ki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondol codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk, tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Lambene. Nang ki lho nang. Ayo. Nggih, Mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Nah, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki mau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Umi kan kaget to nek Mbak Elisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngwertes niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku karo Mbak Elisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urus aku karo Bu Kesi karo Mbak Lisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lah, kula ngomong tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Elisa niku mawon mau. Ora jauh, aku dekat kok ora jauh. Duk, Ayo. Duk, kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Nggih. Engko tak sadapne WA-ne kowe meneng sih. Nek kaya pihak kepolisian. Wah, wong kene mantan intel. Ninggal katresnan ya nang ya. Nggih. Ayo, nggih Moga. tampa kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, Langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi Iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok Nama Pak? Ora ngrungokne omong aku to. Nama to Pak? Tanpa ngangge bawa langsung gawe. Oh, alah. Maaf Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya Pak. Umur kok ya. Iya. Ya wis ora apa-apa mung kadung Ndak apa-apa wis, ndak sido nek nu. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin au. Diterusne Pak nggih. Sik tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Wis seprene ora ndang entuk pacar no wae. Jangan gitulah Pak. Kuwi lah bocah bermangan. Kita gedhe ne ya kuwi ya gedhe mung awake tok ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibaceti nang ra apa-apa nang. Ayo ora apa. Ayo. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dingi karo Mbak Elisa Asmarandana. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kok ya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kowe mau ya awakmu anggur lho. Ora Iya. dadak diumbah ndang dilek wae. Ya. Nggih. Garenge ngawut, anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lho yo lek umi iki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Iya. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolan nang anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa cah ayo. Ayo. Rineng kaindaing beksa Nih. sentere
noneno pinter agawe branto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno ya menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten Nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Putut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, winong nawangse. Ya. Jayapura Sugeng Laras. Jarano Cayu.